sampur terakhir lo aturaken Bapak Sagi TNI Sumber Kari. Monggo tetapi di panggung pagelaran. Bapak Sagi, Pak Sagi TNI, monggo ngecut jogetan kendang empul iramane arep tak susul. Pak Sagi ngedak ono te omahe, monggo monggo mriki. Sing bagus ya mung sliramu Bapak Sagi. Ya Mas. Jangkau rimas singgo saumpama sing bagus mung slirane maneman ya Mas, ora butuh kae-kae, butuh emong nyambut gawe Rama. Petatuk ning Suralaya ya Mas, mumpung ana mudi sarananing praja kok ngono ya. Sing bagus mung selirane maneman maneman wong manis ora butuh amaloci butuhe kajining diri ya Mas. Jangkau rimas singgo saumpama ya Mas, titenono sing becik lawan sing ala, sing bagus mung selirane eman lamun lamun tanpa ukara. Ciut gambar entuk aku melu apa entuk ora tiarani wong kaya disingkiri. Godril pancene gandinge godril, godril kayu waruh dipikir ning awak guru. Bapak Sagi eman lamun lamun tanpa ukara. Atur jumadun gelotung Bapak Sagi TNI Sumber Kari. Terima kasih ya. Terakhir pencak silat Bapak Sagi TNI. Terima kasih.